Ini mengerikan. Iki mau joget siapa ya zombie? Kok so zombie lho? Ngene-ngene. Wis zombie. Lah, iki gejala ayang. Pak Isa lho, Pak. Lagi ngene to. Aku iki napa? Sithik mbok sithik pengen curhat. Curhat? Yo, ya. Curahan hati. Apa? Iki minangka adikku sing paling tak tresnani. Beh, Bagong ra mbok tresnani to? Ora. Lancur menteleng-menteleng wae. Piye kabare? Enak opo? Iki lah Mbak Yu mlak usaha. Usaha. Tau to? Ha, usaha bakmi toprak critane ngono. Dudu bakmi lodruk. Ora, bakmi toprak. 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 Oh. Lodruk itu Jawa Timur mo. Oh iya. Bakmi toprak, bakmi toprak. Lagi minggu pertama sampai minggu ketiga iki rame pol. Usaha lancar, lancar. Jadi buk menawa amin mergo dongamu. Tak dongake usaha iki kudu ngono kuwi yen wong wis usaha disangoni donga wah mesti lancar, lancar. Harus seneng aku pengen seneng. Ning kok mrene-mrene iki kok ketoke ya rada memprihatinkan. Sebabe lah tenan piye saiki butuh iki ya kan. Ya to. Ponakanmu kae pengen sekolah nang angkatan darat. Oh. Dadi tentara TNI. Weh. Lah kamu koyo modale kan akeh kuwi. Modale akeh. Paling gak yo mlebu kuwi yo 300 juta iki yo iso mlebu. Kuwi 50-50 lho. Iso mlebu iso ora lho. Ya. Ya ta? Ya. 300 juta iki durung jaminan. Nek yo jaminan, iso mlebu iso ora. Iya, ya omong kuwi lah. Tegese iso mlebu ya dalah.
Neng dina kuwi pas lara ora apik lah ora iso mlebu. Ya. Nek kondisine apik iso mlebu lah. Lah iki ngene to. Ha. Aki mbok ya mbok menawa kowe iki ndek celengan, aku ya jilek. Oh. Arepe duit? Ya iya, kaya meh jilek apa. Kowe kudu nyontoh aku. Nyontoh piye? Aku ora usaha apa-apa nek entuk duit. Lho iki piye to kowe? Iki yang perlu ditiru ngono kuwi. Lah aku seneng usaha lho, malah bangkrut kok. Wis to. Iki sebab iki wong iki kudu nggo prihatin. Oh, nglakoni segala sesuatu nganggo prihatin, nganggo laku. Nganggo laku. Sopo? Kaya to aku. Wingi topo ngono kuwi. Nang Gunung Semeru. Kowe topo Gunung Semeru? Semeru. Wingi pas geger ae. Oh. Aku pas topo. Kowe geger kan malah topo. Topo aku. Nang Gunung Semeru. Iki nang pucuk kuwi. Ngisorno. Hah? Nang isor. Ora nang pucuk to? Nang pucuk mati aku. Rasa nang di topo iki isore ndi? Kowe lho saiki jaman iki kowe topo ning ndi? Ning toilet. Iya topo. Kok iya ta iki lho topo ning toilet lho. Lah mulo kuwi jaman saiki berkembang. Yang topo rasane pucuk gunung. Jeblok mati rekoso. Topo ki ning cedak warung. Dadi kira-kira ngelak ya. Eh, ora apa-apa. Topo kok topo. Wong topo madang iki lho. Topone topo madang kok. Ya. Biasanya topo kuwi ora poso. Yo, iki rasa poso. Lah entuk mangan atau ngombe. Rasa. Lakon sehari-hari. Pengen adus, adus e. Adus. Oh, lho. Ning prihatin, niate sing penting. Oh, ngono lho. Yo, yo. Niate enek mesti entuk hasil. Dadi pengen adus lho yo, monggo adus. Adus. Sikatan yo sikatan sik. Luwe mangan, luwe mangan. Ngelak ngombe. Ngelak ngombe. Bebas berarti ya? Bebas turu oleh. Prihatin niate. Oh, sing penting ini niate. Niate. Topo yang misalnya gutar, mulai benar. AC, lo ngono kuwi lo. Nek niate topo. Oh, tadi panggonan kira. Orang terlalu pengaruhi. Mulai sokui, saya ini uripku kecukupan. Lah wingi kuwi ngopo kok aku iso duwe? Iso ningkat omah. Yo. Dua ternak ya. Yo, kamu nggak buat tingkat berapa? Songolas. Oh, main tak tingkat songolas loh. Oh, mah. Bentuknya teras sering. Orang biasanya hotel-hotel ini. Urus ya lagi. Nggak kurang. Ini. Ini songolas. Songolas. Gue pengen sama lo gue. Iya toh. Aku sebagai adik kudu ngerti mas ya iya no, ini ada yang paling atas nanti lho kuncinya siji apa? Tak duduk terus ini manggungnya kini rasa bingung gue bisa dari suge om aku mau gawe tirai sering midon itu jadi nyelot ke rumah itu ya om aku sapi teng ya aku tuh iki iki apa? Aja bain-bain. Gombal. Gombal piye to? Gunung iso mbledhos. Segara iso banjir. Ya aja deg-degan tok lho. Lho iki aja ngedeki wong tok lho iki yo. Iki mergo iki. Aku iso gawe omah tingkat miring. Heeh. Iki tingkat 19 iki mau. Heeh. Perkara iki. Perkara iki ternakku iso tumpuk undung. Lalahmu topo iki kuwi nganggo iki langsung kecukupan. Wah. Nek tenane kok piye? Tak sine, tak sine. Silat yo ra entuk dimahar. Ngono. Iki paringan lho. Jawata sing ngene. Mangewu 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 iki. Mangewu to apa? Topo lho iki san. Nganggo niat. Yen meneh nganggo niat sing apik to, mosok yo 10.000. Piro yo? Piro? Lah iki tok meragukan to, Bro. Kowe iki ora percaya. Hasilnya lho wis enek omahku. Lho. Piro? Piro yo? Ngene wae, 100.000 ya, 100.000. Susuk ana 99. Iki 1.000 no. Lho piro? 100.000 kok, kok susuk barang.
ono duwe ra? Loh ya iki. Iki transparan saka bendoro-bendoro Pandhawa iki. Bendoro-bendoro 100.000 iki. Wis cair. Ya, wis cair lho iki. Ya, ya. Wis cair to? Ya. Jarene rong cair. Wis, wis saka bendoro-bendoro Pandhawa. Ngene wae iki, wis 100.000 duwemu iki to. Tok, wis, kuwi tak tes terakhir iki. Kowe nganggo iki dadi tetes terendah. Tegas, tetes terendah tegasnya semakin rendah, semakin membumbung tinggi. Semakin sukses. Semakin sukses. Nganggone iki to. Nganggone iki. Iki piye nganggone? Gara jenggone. Iki jubah. Jubah Kadiwatan. Sajak gilane lho, Truk. Ngene iki nyekel ngene iki. Mergo iki ngene sing mahari kowe. Oh iya. Wes. Iki sama hari, wes mbok mahari to. Heeh. Wes, gunen. Sesok mesti omahmu dadi gunung. Segede gunung. Wes, apa? Kok ngene sapa sewu? Jagone sapa mesti ati rezekiku. Topo piye? Ya topo nang Gunung Gandul.
Kamu juga bantunya gitu? Orang kiri, orang kiri. Oh, iya iya iya. Iya, aku tahu untuk anak ini. Kapan demo tahu? Pira ya? Orang dino ini. Lah kenapa orang dino ini ketemu aku lo? Hah? Orang dino ini ketemu aku lo? Cok tahu ini? Aku tahu ya, bro. Iya anakku kok. Oh iya. Jadi lu panik aku. Ah, woy, aku pake ya. Saya ngaduh ini. Buat langsung dulu sama lebih lah dinambah. Nambah dewi? Nambah dewi. Orangnya nggak ada nggak kerja, sangat keringet langsung nambah. Tapi rasa nggak ada main dua barang. Rasa lo ngopo main dua barang? Bosan. Ah ah. Eh ngopo? Cakri. Kita jadi pengatur lo berarti. Bahar lo kok. Saya tahu kok ya aku lo kok. No. Eh. Di. Ini mau ngomong ayo itu apa? Rokok saler ini? Yo, nah tapi kalau kakak itu yo, i, buka es teh, pas. Oke? Okay? Ini jubahkan jubatan loh. Iya, iya, ngomong. Orang baik-baik loh. Ngomong baru gondi petangnya itu dok. Ngomong kan? Satu. Satu sewu. Kalau pengen demo kera. Nah itu, satu sewu. Gimana satu sewu lagi tak balik ya? Ya, di sampeyan. Ning tenane lho. Aku kira tau goro ya. Dek langsung nambah kuwi. Oh, tenane. Tenan, Gong. Oh. Kowe nganggo kuwi buat langsung dek mung sakmono kuwi. Wah, tambahkan banget. Kowe rasa kerja, rasa ketok keringet langsung nambah. Cius. Pokoknya full senyum pokoknya. Full senyum. Wuuu. Kang. Ya wis, percaya Kang. Satu sewu sudah yuk. Ya, kalau anak aku nanti oke. Nak nanti. Oke. Hah? Iya tapi satu sewu, sorry, satu sewu itu oke. Mau rumah-rumah, boy. Maya, lagi oke, oke. Oleh, kau tunggu kok. Enggak mau mobil. Tutup eh. Macet. Satu saya pun. Sok ngegoy. Satu sewu, jane apa kowe? Ki polongan kuwi sing salah. Ki ketoke kapisan diapus. Hihi.